Bismillah, bismillah, kinaryo pambukane kondo Turongo, turongo, puspito jati kawi witan wulan mulut lahiripun Kanjeng Nabi Sang Guru Sejati Ramane Sayyid Abdullah Ibune Siti Aminah Haning Mekah lahiripun ing Madinah madhep Rasul.
kulonwun ngaturaken kasubungan parwurkaning kondo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Nuwun sem ingkangso para bapak pangemban pangbating praja wonten ing tlatah Wonotaya kidul depan Sirna. Langgung yang sembah hormat patung popo kepala desa, tetap jajaran pun perangkat desa, tetap pangebating gereja, poro pini sepuh mewah adi sepuh mewah kasepuan. Langgung-langgung dumateng popo panitia penyelenggara ingkang sampun kerso. Anibali kawula sak rambang rombongan saking Turonggo, Puspito Jati saking Dusun Puspo. Apa dia ngaturakan jemeniko paparing besar Masa Putra Insya Makih langkung memikir kabrong emriki kawung ngaturakan kadaping pepajan Gusti ingkang akar yoloko awit japin paring rumentai Syekh Nugrahanipun ingkang arusi kawuri jengan sehori danipun jenggo kita waget hang di purwatan edekahan Sirna mriki kanthi wijep kata po pambeng widodo kalis ing sami kala ugi mewah selawat so salam kata tempo kangge dumateng junjungan kita Nabi Allah Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita andhani sobat wonten ing dinten pengadilan agung benjang. Amin. Para rawuh ingkang satu huminulio ingkang pandemen kutuh kipang wonten ing tlatah Tuhan Sirna mriki kawula mriki ngaturaken kuning mawon ingkang tampa pepindhan awit saking kasduning penggalih panjenengan sedaya kersa anibali paguyuban Turangga Puspa Jati marang suwan wonten ing donga Sirna mriki sampun kaperingan kupuh lan rengkuhipun para masyarakat dukan kursa niki batur maringi pasugatan ingkang mawarni-warni kawula hati kang saestu sekeca lan mugi saking jerih dipun panjenengan sampun sarahipun panjenengan mugi Allah Taala bangsulaken ingkang malipat kata lan ugi dadosno amal ingkang soleh dumateng para masyarakat tujuan Sirna mriki kawula ing mriki inggih menika sak pibarikun besan masa butuh asa mangke kawula gandeng pedal sampun ratri para menika kawula badhe suang-suang nyuwun pamit madal pasilan wonten ing griya piyambak-piyambak mugiya pangresori panjenengan lampah kula ing samangke wangsul wonten griya kawula wonten sanes Turangga Puspa Jati ing samangke ngaturaken babaring besan Masa Putra mbok bilih wonten kekirahanipun awit menika tasih pasinaon panjenengan kawula aturi kubereneng sih samudra pangaksami dumateng kula sak rombongan awit pedal sampun ratri pramila sumangga babaring besan kawula lajengaken kawula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh rahayu rahayu kang sami pinanggih nuwun nuwun matur nuwun sugeng amin sami. Sang Retani Palaka Dinda Bina Inrupi Sirna Prahara Kanista Dunggo Mandyan
Cakra Kartika Hamura Kakinaya Pratama Lumati thank you.
pangungkapan jroning rasa Prabu Rama Wandewi Sinta kang citra dening Rawana Prabu Rama berputi kendala
ahoe, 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 ahoe. Ho-e, ho-a-ho-e, ho-a-ho-e, ho-a-ho-e. Thank you.
Thank you.
dewi. Nadyan kowe dikawe wirang ayo nasoke ning Gustimu Jolayu Sopti
Lalu, lupa terik, seh, satu, dua,